Terong goreng telur iki esuk mau guys, Pak Suki njaluk dimasakno terong. Lah mosok tak sambel wae guys, aku antek sambel terong terus. Wis iki tak gawe ngene iki menu ngene iki. Iki teronge tak belah-belah, bar ngono tak cuci. Iki tak belah dadi piro ya? 29 apa piro pokoke terong ungu iki mau ning tukang sayur. Teronge sak ekor wae, ora saoke-oke. Engko dikoki ndok pitik wedok siji. Aja ngasih kleru ndok pitik lanang, bahaya. Pokoknya ndok pitik wedok yo. Lah iki wis ngene iki to bentukannya. Tak siapno bumbune iki, guys. Iki aku arep ngulek bumbu, bawang putih, bawang ungu karo lombok, doko uyah dan moto. Lomboknya 1 ekor saja, ndak kepedesen, guys. Lah iki kompore tak starter, nunggu minyake panas. Ndok iki tak kopyok sik karo bumbune kuwi mau. Dikocok-kocok biar campur ya. Bareng ngono iki minyake wis panas, tak jegurke teronge. Aja lali dingenek-ngenekke ya, dipiyeke, diratake lah. Ngene iki pembentukannya. Bene mateng kabeh. Iki mau tak bar tak walik. Terus saiki ndoke telure kuwi tak jegurno. Lah ngene iki carane dijegurke. Kuwi makane tak goki bumbu ya, guys. Telure. Dadine wah iki dimangan karo sambel, guys. Ngentekno sego tenan yakin. Sesuk lho. Juyi jalen nak ra percaya. Bareng ngono iki arep tak walik. Ketoke ngisore kuwi iki mateng. Ameh tak walikku dhuwure jek teles arep tak walik. Sidane wis tak walik. Ra berhasil. Wis tak benerne sik. Lah wis berhasil to. Bareng ngono iki engko tak sambelno, guys. Sambele kuwi engko sambel goreng. Maksud sambel goreng. Sambele lombok ya digoreng, guys. Dekoki tomat. Wis pokoke sesuk cobaan ngene iki, guys. Segomu sak cething langsung entek lek kowe nyoba ngene iki. Enak banget, guys. Terus iki tak walik dhisik bene matenge sempurna. Bareng ngono engko langsung dientas ya, guys. Ndak gosong. Lah wis ngene iki tak entas. Bareng ngono iki nunggu atus to. Tak siapke. Lah iki bawang ungu. Bawang ungune siji wae rasa oke-oke. Terus lomboke 5 biji karo bawang putih siji. Terus engko dikoki uyah karo moto. Aja lali kuwi kuncine. Ora dikoki kuwi lho ra enak. Terus iki tak goki tomat 1 ekor wae, rasa banyak-banyak. Engko ndak kekecuten. Bareng ngono iki wis mateng tak ulek. Tiba-tiba kok wis lembut banget. Lah, wis ngene iki pembentukane langsung tomate dijegurno, guys. Iki wis wendul terus kuwi engko mau ndoke karo terong iku mau didulitno ning sambel iki, guys. Iki dokoki gula, coklat sithik wae rasa oke.